Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi, nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Selasa bulan Maret 2025. Cikal bakal channel ten Desa Langsur, Sonorejo, Sukoharjo. Badhe sowan Eyang Minggir, Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Suryokusumo. Mbok bilih dulur-dulur dereng mangertosi makomipun Eyang Minggir Kanjeng Gusti Pangeran Suryokusumo, kula paring mangertos makomipun ten Desa Langsur, Sonorejo, Sukoharjo. Mengke saged dipadosi ten Google Map makam Eyang Minggir Kanjeng Gusti Pangeran Suryokusumo ngeten dulur-dulur. Menika makomipun Eyang Minggir. Eyang Minggir punika adik saking Eyang Langsur kang makomipun ten Desa Trosemen, Sukoharjo mriku. Punika makomipun Eyang Minggir. Ning mboten diparingi asma niki. Benjang yen enten rejeki didamelake asma. Niki makomipun ten tengah kampung niki. Oh nggih ngeten dulur-dulur. Mbok menawi cikal bakal channel bermanfaat dumateng jenengan saged di share, di like kali di subscribe ya. Niki kula paring mangertos. Cikal bakal channel dinten Selasa tanggal 18 Maret 2025 nggih punika sowan ten daerah Sukoharjo. Niki mengke kula damel durasi gangsal menit, nembe 3 menit. Menika makomipun Eyang Minggir Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Suryokusumo, adik saking Eyang Langsur. Eyang Langsur nika Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Suryobrata. Informasine saking cikal bakal channel sakmeten riyen dulur-dulur. Monggo pareng matur nuwun.